Ki piye konsepe piye iki? Konsepe iki. Nyepit-nyepit. Masang ngene piye iki? Nyepit-nyepit masange. Jane wae dipindah to lek ngono kuwi. Tandone ngono kuwi. Piye? Dipindah ning tan apa penek to? Tan kali apa pedokan kono. Weh, sakne iki tukang iki. Masang nyelempit-nyelempit kaya Nyepit anu ning nyepit ngene. Berat aku. yo. Sakne. Sawanggi. Yo ngene. Ngene sing dibuke cangkem ae. Peh kilo. Rokosone mau golek dhuwit. Masang nyopet. Ya piye to nek kak ngene to. Itu berat ya apa? Hah? Ya apa-apa kono no. Wong iki wis malam Jumat. Sambat ae. Nek iki to penak iki.